bakal dikeparingake nanging kudu bisa ngalahke Sencaki. Ya. Ini karena aku pancen dikit-dikit. Ya, iya teterana. Lah kok kowe dadi kancane belung wis keterak. Oh iya. Tak terima tak. Aku mangsane tuwa dono nom Sencaki. Nanging dono ora blen dulu manang Sencaki. Leduk ngampah-ampah mesti wae ana kanca kala kok nyenyete ora gawe iki sing nang kono bekak beku iki sapa Durung panganane ora tenan iki. Aduh sampeyan iki napa? Lah kok kaya ngeten kahanane. Lemu nangis kaya ngono iki dhewe, kok persis rezeki kowe. Lah persis lah. Oh, ana wong cilaka mana digeguyu. Lenggas layo sing. Sampeyan menika kene napa dipono kalian Sencaki. Tapi waktu ora kancen. Anging rumah sani tumindak napa kemawon senajan cukup umure ku dari tindak takuke ngoten. Dadi yo migari kelakuane budi pekertine ra ngoten. Monggo nek miturut sejarah pangapunten. Asline niku sing arep niku sampeyan sanes kula. Ampun batut salah kaprah kaya betaken. Ajenge rame. Niki wonten menapa? Kepanggih kaliyan anak Prabu Bathara Kresna menapa mboten? Iki ngeten iki. Iki wae kok pinangi kalian. Ingatnya ya. Nggih. Nah, wonten kula mbak sae-sae sing wis itu belum ada diambil kita salah. Ora. Kepengin mangatosi inggih Citapsara. Nggih. Syukur pagi dipunami, syukur pagi angsal mangatosi isine Citapsara. Lah ingkang yang terus pundi? Nah, wonten niku. Kula dipun aturi tenggo wonten ing sakjaroning rangkah. Lah wasipun kula tenggo niku dereng atos kula. Napa ipun ngasuh sawetawis. Sencaki merbengi kangen. Oh, sing wasipun. Sencaki wadane dhewe kaya. Sing wase Citapsara diparengake kudu iso ngalahke karo Sencaki. Ora ono. Nah, sampeyan kalah napa menang musuh kali
caki ketoke kalah. Tapi wis kaya ngeten iki kancane. Sesuk nek pamane kemenangane Dono niku yen to ana Dono pitis iki menangane. Saiki kudu dikalahi kudune sing ngono. Nggih. Lah ini ngeten mawon. Rumah sanipun tuwa. Nek umpamanipun cabang yen niku mlampah badhe nyuwun ngampil jitak so jenenge. Kula sing isih. Lajeng kersanipun niki Kurawa dot melu napa mboten? Mboten wong pun kathah Kurawane teng mriki dadi mboten kula jak. Siji-siji yo. Mboten. Makepara meta Jaglu Mestina. Inggih menika ingkang kutha Dewa Lengkara kaliyan Dewa Kuncara. Nah, kula badhe pinanggih kaliyan piyambakipun sing wasa badhe nyuwun tulung. Yen to mboten saged ngunduraken kaliyan Sentaki. Mboten saged ngawuni-ngawuni lan dipun keparengaken Citapsara kaliyan isinipun Citapsara. Oh nggih. Monggo manggi kaliyan ingkang keputra kekalih. Monggo di. Sinengkang walik sandang walikat Kuteko Simbara Jojo Mang walang mentit yoga musik Estungkul jagat wani rojo liwatku menika yen to boten sinamane kados Pamandara. Oh iya. Dos pundi purwa madya usananipun? Loh, ketrawasan nggih, ketrawasan. Ketrawasan dos pundi? Sasampunipun purwa peminanggih kaliyan eyang wonten ing wirata lasana Mas. Kula dipun aturi mundur sawetawis tenggo wonten ing sajawining langkah. Nggih. Nah, sasampunipun kula gadah pangajap iki mesti diparingake Citapsara. Oh, mekaten. Mboten nginten babar pisan. Saderengipun sakedheping neta usana Sentaki dumugi ngadhepi kaliyan kula. Oh. Lajeng kersanipun Sentaki kados pundi? Wonten klenthakaken tu nantang kaliyan kula. Penantanipun kados pundi?
Durna panganan ya. Oh. Kowe bakal nulis kitab Sora, iya. Bakal mangerteni kitab Sora, iya. Kula wangsulan. Heeh. Kita ini punya orang wong aku ibu sing ngadoan. Oh, boten Mas. Kowe dono yen iso ngalahke karo aku. Bisa nggawa cinta Sora. Oh. Murih. Oh iya, kula dono nang Kendaki. Senajan kepiye wae aku ora bener dulu marang plek. Lah kok plek durung nganti rampung pun kok dikeplak kali ditaki. Ora mekaten dosipun. Kitab Sora dipun kukui. Oh iya. Pramila kula sumangkaken menawi kabar lampahipun kula kaliyan panjenengan tutukipun badhe mirang-mirangi jagat. Yai, kula wonten paring dawuh. Petulung sejati kepareng Durwawi. Sekaki diunggul gadaniro Prang kontetangan yo Setian wakti karawani yo Iki apa sing jenenge Caki Yura Saryoto. Kowe sapa? Dewa Kuncoro. Kalirang Iwan paman Durna. Kowe ndaki mumpung durung ana klerak-kleru karo aku. Bakal yen nampil kitab Sora yen ora keparengake isine kitab Sora dudana kaya ngopo. Yen bisa mangerteni isine siap Sora trimo mundur lan ngatuke bengi pangun ken tanpa wang yen pancen kadreng bakal mangerteni isine kitab Sora yen to kowe cilik so nyempal baune sencakut gede langkai bangkine sencakut bakal tak umaku kuatalah barat ora takut ngempit lorong gigit hati kan
Ulono dadan seblakno jajamu tepak rontok ikamu. Urip yateng sirahku babu.
Nyuwun pangapunten. Sabab yo. Dene kawontenanipun pancen Gojo Karani. Sencaki punika dawasane putra sepinten menawi itu praping dadi peperangan. Limpat ing pangendhanipun. Mboten sumawi kula dawengan keping tangan. Adikku kalah. Iku lo kawon kok bar wis dulu. Tak canggih istilah-istilah. Aku sejati kowe sapa? Dewa Langgara. Ayo wirang adikku, ayo. Ulungno Citapsa. Iso ngalih kalau sejati tak ulungake Citapsa. Wah, parah. Ojo kepilu serang parah. Bertak kandak sebagai perpatan, suyul padanya.